المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qismur rabi'u ma'un najsin. Wal qismur rabi'u utawi pembagian kang nomor 4 iku ma'un banyu najsun kang najis. Ai mutanajjisun tegese banyu kang kena najis. Wa huwa utawi mutanajjis iku kismani rong bagian. Ahaduhuma utawi salah siji kismani iku qalilun banyu setitik. Wa utawi qalil banyu najis, wa utawi banyu najis iku alladzi banyu halat kang manggon fihi ing dalem alladzi apa najasatun najis. Taghayyara padha iku owah apa banyu alladzi amla utawa ora. Wa huwa hali utawi banyu aywal halu tegese utawi keadaan iku ana setune banyu iku maun banyu dunal kullatani kang kurang saking rong kullat. Bagiannya keempat yaitu air najis. Tadi yang pertama air suci dan mensucikan tidak makruh, air suci dan mensucikan tapi makruh. Terus yang ketiga air yang suci tapi tidak mensucikan. Yang keempat niki air najis. Maksudnya air yang terkena najis. Kenapa? Karena secara alami banyu itu badan sing najis. Semua air itu suci. Dalam fitrahnya air itu suci. Tapi kok ana banyu najis sih? Maksudnya banyu najis ai mutanajjisun. Maksudnya banyu sing kena najis, air yang kejatuhan najis. Wa huwa kismani, air mutanajjis ini air atau air yang kejatuhan najis itu ada dua macam. Sing pertama air sedikit yang kejatuhan najis. Wa huwa alladzi halat fihi najasatun taghayyara amla. Air sedikit yang kejatuhan najis ini langsung hukumnya najis, baik berubah atau tidak. Tadi lah banyu setitik kena najis, langsung pun boten usah ditingali, berubah apa boten usah, langsung najis hukumnya. Berarti banyu sak timbo kena najis, keluguran oyo sak tetes, tes mesti air sak tetes boten berubah. Pancet bening mau sak tetes ae. Tapi ngoten niku tetep najis. Taghayyara amla, baik berubah atau tidak. Najis. Itu hukumnya air sedikit. Pira sih banyu sithik niku madunal kullataini wa huwa annahu ma'un dunal kullataini. Air sedikit niku maksudnya air yang kurang dari 2 kullah. Di liter niku 216 liter. Kalau diwadahi wadah sing kotak ngeten, kotak ini kira-kira 60 cm persegi. 60. Niku isine 2 kula. Di liter 216 liter. Niku 2 kula. Lek kurang dugi niku namine air sedikit. Loh air setitik ini sing boten mencapai 2 kula, kalau kejatuhan najis apapun, maka hukumnya najis tanpa melihat perubahan. Berubah apa ndak ya? Boten sangaten pun langsung najis. Ngoten. Banyu sak timbang, keluguran getih. Tangane getin dadi. Apa kena silat atau apa? Langsung numbang banyu sak timbang ki najis kabeh sak timboni. Loh, kan tidak berubah sedikit, masih setitik, walaupun buatan berubah, tetap najis. Dan ini banyu setitik niku berubah tidak berubah hukumnya najis. Ini mazhab Syafi'i.
Wa istasna min hadzal qismi, wa istasna lan den jabaaken den kecualiaken min hadzal qismi saking kila bagian apa al maitatu batang allati kang la dama kang ora ana gete iku maujud la katu allati sailun kang mili inda qatliha inda nalikani mateni al maitah utawa allati au syaqi udwin utawa nyigar anggota minha saking allati kadzubabi koyok laler ilam tutroh laman ora den uncalaken apa si dzubab pihi ing dalem mak atau banyu walam tughayyirhu lan ora ngowahaken apa si dzubab hu ing mak. Nah, tapi dikecualikan dari wau nika lek wonten banyu setitik kejatuhan najis langsung najis. Tapi ini konten pengecualiane. Napa pengecualiane? Lek wonten napa niku batang hewan yang tidak punya darah mengalir, contohnya koyok laler, semut, lemut, apa nih, sing ndak duwe getih. Indah qatliha ketika dibunuh, misalkan dibunuh gak ono getih sing mengalir, au syaqi udwin atau memecah anggotanya disuweknya dan misalnya gak ono getih nih, contohnya koyok laler. Niki lek jatuh teng air, teng tuyo sekedik boten menajiskan. Selama ana syaratnya nomor setunggal boten sengaja diuncalaken, nomor kali tidak merubah. Ala banyu sak timba diuncalno memang ngeten. Diuncali batangi semut nggih. Najis. Soalnya ada upaya apa jenenge nguncalno. Niki syaratnya ilam tutroh. Lek pancen boten diuncalaken. Lah diuncalaken nah najis. So, contohnya ini bi'an waqa'at binafsiha. Nah ini contohnya kayak lugur dewe, lugur nang banyu, nah, tidak menajiskan. Atau memang tumbuh di situ. Contohnya kayak buah-buahan epo, witip apa jenis itu, woipo, niki mateng, bosok. Nih jadi ini wonten ulere sana, ya wonten ulere. Ya napa ular di jero poi, mboten menapa. Poi sampean pangan. Lek repot kate mangan po ular kakean cilik-cilik ngene. Apa kate milih ular iki? Ya sampean pangan wis ular. Mboten menapa iki usul ikhtiras. Repot untuk membedakan. Repot. Niki termasuk pengecualian. Jadi kecuali bangkai hewan sing lugur nang banyu sing boten merubah air misalkan. Pertama tidak merubah, yang kedua boten diuncalaken. Nah, sumudan biasa laron-laron ya, ora mencelok nggih. Kopi diencelok laler mati ya napa niku? Ya sampean celup pisan pun buang kopi ini sampean ombe ngoten. Terus kanjeng Nabi laler itu dalam kedua sayapnya itu yang satu bawa obat, satu bawa penyakit. Jadi laler mencelok kuatir suwiwine iku mencelokne siji sing sese mencelok tepak sing penyakit. Lah niki penyakit celup pisan buak kok. Ngoten. Lalere. Nek kopi nih sampe nombe pun. Lha terus batang niku nggih batang mana najis tapi niki termasuk pengecualian. Batang sing lugur nang banyu sithik termasuk maik. Maik niku barang sing cair. Jadi koyok kopi, teh pun dibucal eman. Oh, iki teh akeh semute yo apa iki? Sampeyan saring, buat semute ombe teh ngoten. Ngoten menapa? Kenapa? Nah, niki nomor setunggal batang sing mlebu niki maksudnya batang sing boten bawa getih. Tidak ada darah mengalir allati la damalaha sailun. Nah batang tikus nggih siji mah. Iki cilik, ada anu getene, laler, semut, lemut, ngoten. Ngoten niku pun tidak mengalir. Ular mengalir. Jadi niku batang lho lek urip, oh boten menapa tambah wong batine niku lho mati batang boten menapa. Tapi niku syaratnya nomor setunggal boten sengaja diuncalaken, nomor kali boten berubah. Nah diuncalaken nggih boten saged.
utawa boten uncalaken tapi berubah. Wonten apa jeneng laler apa rendeng niku laron ya. Mencelok nang banyu di jerone bak niku. Kakean larone akhirnya berubah. Baune rada anyir ya napa? Ya najis lho ngoten. Wau nika lek boten diuncalaken terus boten berubah. Niki boten diuncalaken tapi berubah nggih najis. Ngoten. Wa kadza an-najasatu wa kadzalika mengkono istisna dikecualikan an-najasatu najis allati kang la yudrikuha kang ora nemu ha ing allati apa tarfu peninggal moto. Termasuk lagi pengecualian najis yang tidak bisa dicerna oleh mata. Saking cilike najis niku. Niki boten menapa? Artinya boten dapat najis ni makfu. Contohnya ngeten. Ana hewan sing suka ana ndek anu niku, tempat sing jembrek-jembrek, celetong, laler nggih. Terkenal laler. Laler itu masih dihapusi apa? Tetep milih celetong. Ya kan? Milih celetong. Oh iki apiane iki ndak celetong ae laler. Nah, umpama niki wis ketok sampeyan nyoto, iki laler mangika iki, ndek celetong. Dadi mencelok nang sego misale itu nang kopi plek. Tapi kan kita tidak mencerna. Najis itu terlalu kecil, sekali laler ndak harus mendeteksi. Iki harus pakai mikroskop boten. Pokok tidak dapat dicerna oleh mata, niku termasuk pengecualian mau boten najis, Pak. Boten harus ndelok sak detail-detail nang sikile laler kuning apa enggak boten. Kok napa jenenge meripat boten saged mencerna niku pun termasuk dia dihukumi ya syukul ikhtiraz, repot njogo. Njogo ngoten niku repot. Ade boten dapat yo napa? Repot. Jadi termasuk hal yang dikecualikan sing pertama lek ana batang lugur nang banyu kurang dari 2 kula atau benda cair selain air. Nah, itu tidak menajiskan kecuali sengaja dilempar diuncalno utawa dapat merubah. Sing kedua yaitu najis yang tidak dapat dicerna oleh penglihatan mata saking cilike. Nah niku boten napa-napa. Fakullun minhuma fakullun mangko utawi saben-saben suci minhuma saking karone maitah allati la damala sailun. Dadi batang sing ndak digete wau nika lan najasa allati la yudrikuha at-tarfu. Najis yang tidak dapat diterpa oleh mata. Nah niki layu najisu iku layu najisu orang najisaken apa kullun almaia ing benda cair perkara sing cair kaya kopi teh cair. Nah niku wa istasna lan jabakan aidon kelamane apa suarun pira-pira contoh madzkuratun kang disebut fil mabsutati ing dalam pira-pira kitab kang den jembaraken ibarate. Nah masih banyak lagi sebenarnya di kitab-kitab itu apa jenenge hal-hal yang dikecualikan dari najis tadi. Di antaranya di jero niki qalilu dukhanin najasa, setitike dukhon najasa. Dukhon najasa ngeten lho. Ukuse teko benda najis, wonten celetong diobong, kan ngukus nih. Ya napa lek kena sampean barang teles ngeten niku. Lho lek setitik niku disepuro. Lek kata boten disepuro. Soalnya napa niku hukum najis. Jadi napa nggih? Ukus itu ki benda najis sing dibakar niki hukum najis. Ukus ini apa jenenge? Nggih ukus ya. Kukus celetong sing diobong niki hukum najis. Sampean toko kali utawa toko jeding, gak nemu dalan liwat endi iki? Kono ukus kene ukus. Padahal sing diobong celetong, liwat pun setitik boten menapa. Sak liwatan tok. Lah sampean tunggone cepet nang sikile. Nggih najis. Wonten kali. Sing nomor kali jenenge bukhur, lek bukhur boten najis. Bukhur niki uap dari benda selain api. Uap niki boten najis lek uap. Uap teko barang najis niki boten
boten najis. Jadi biasa metu angin angin. Angin dugi barang najis. Mereka nih entut boten najis, entut nih. Kenapa? Tidak dari pembakaran. Lah dugi pembakaran jenenge dukhon. Dukhon niku najis. Dukhonun najasa. Al mutasa'id minha biwasitati narin. Nah nih. Jadi dengan perantaraan api itu jenenge dukhon. Berarti selain dukhon tanpa perantaraan api, maka hukumnya suci. Contohnya kayak reh entut. Nah ini suci entut nih. Dan margane ini kalau wong entut boten sunat cawi. Apa cawi? Aku mari ngentut. Ora apa? Boten sunat. Lha pamane wajib, boten wajib. Wong ngentut ae, ngentut niku boten. Nah, kadang wong cawi silit apa cawi? Aku mau mari ngentut ya. Nah, usah aneh nggih. Nah, ngentut boten sunat cawi. Tapi nggih wajib wudu atus sembahyang. Maksudnya tempat keluarnya entut niku boten menapa. Sehingga di kitab niku dicontohaken. Umpama wonten entut niki diwadahi plastik. Entut dari plastik terus digawe sembahyang. Ya napa nih? Mboten menapa sah salate. Sejare wau nika, lho lek ukus teko cletong niku sampean wadah plastik, ditaleni terus digawe sembahyang mboten sah salate. Soale membawa najis. Lah niki entut diwadahi botol digawe mboten menapa, mboten najis. Karena mboten najis digawe sembahyang mboten batal. Tetap sah salat ingatan. Nah, kata niki, contoh-contoh nih kata nih jero niki. Ini diantara hal-hal yang dikecualikan dari tadi niku. Barang wau niku termasuk perkara sing di sepuro. Pun kula simpulaken wau niku air najis yang nomor sekawan, air najis ini ada dua macam. Niki sudah membahas cuma satu, besok ngaji malih sing nomor kali. Gini ku air sedikit yang kejatuhan najis. Langsung najis tanpa melihat pun. Pokok banyu titik kena najis. Nah, langsung najis. Mergane hati-hati. Lewonten jedingan sing nek ngriku mboten pati ombong ngene banyu nih. Biasa di terminal nggih napa ning jero napa toilete kereta api niku cuma timbok cilik ngeten niku. Hati-hati lah cawi. Hati nampas ngriku maksudnya ngoten. Lha nampas ngriku dugi oyo nampas ngriku nggih boten ten sepurane. Langsung najis. Iki mazhab Syafi'i. Mazhab apa jenenge iku Maliki asalkan boten berubah niku boten najis. Nah, mazhab kita Imam Syafi'i pokok banyu setitik kejatuhan najis tanpa melihat pun najis, langsung najis. Nah, tapi wonten pengecualian, dikecualikan kalau ada air sedikit kejatuhan bangkai dari hewan yang tidak punya darah mengalir, contohnya kayak semut, lemut, laler, ya napa niku tidak najis. Selama satu tidak dengan usaha melemparkan, memasang, yang kedua tidak berubah. Ini buatan najis. Terus yang kedua, najis yang tidak dapat dicerna oleh mata. Saking cilik meripat itu buatan ningali. Nampese oh ya niku. Ya buatan najis pun. Oh ndak keton saking cilik kira-kira nampes apa ndak ya? Buatan usaha deteksi ngoten. Ya apa ya? Mikir sampai pirang-pirang jam. Nampes apa ndak ya? Nampes apa ndak? Buatan sangoten pun. Pokok buatan ketinggal buatan najis pun. Jadi ini syarat ini mempermudah tapi pun sembrono, mempermudah tapi pun sembrono. Nah, di antara yang dimaafkan diampuni gini mau dukhon najasa tapi setitik, ukus toko najis tapi setitik niku jadi sepuro. Terus malih wau nika namung apa jenenge wonten nek mriki. Meres susu. Biasanya di gunung-gunung tempatnya meres susu. Nah, itu biasanya kan ketika diperes, wedhus sapi ini kadang-kadang nelek. Lah telek niku kadang-kadang sing katut titik ngaten. Kalau setitik di sepuro. Ngaten. Setitik di sepuro. Lah kata ngaten. Ana rada sedep-sedep titiknya. Pun niku kesimpulan kula
dalam pengawasan iki menawi wonten sing badhe dibahas monggo. Nggih monggo. Nggih. Ampun nggih. Kotoran jejak, kotoran itu nggih najis, Pun. Kotorane apa mawon? Najis. Tapi kotoran jejak lek kata pisan wonten di tempat sholat masjid misalnya. Sehingga kate milih kangelan, kono telek jejak, ngriki telek jejak. Coba lha sembayang sekarepan kena telek jejak di sepuro. Lek saking katai. Tapi lek setitik boten di sepuro sik saged milih, kono telek jejake, milih ngriki. Tetep najis telek jejak niku. Lah, mau telek jejak niki lho gotong toya napa nggih najis. Toyane najis. Wong telek niku sanes batang. Nggih. Nah, wong niku sing disepuro niku batange. Lek telek nggih boten. Telek yo boten sepuro. Termasuk kotoran. Nggih, termasuk kotoran. Ya napa lek telek jejak lugur teng banyu sak timbang nggih najis. Najis pun niku boten satilak perubahan. Ngoten. Nah, kenapa? Niku wau sing dibahas sanes teleke niku batang. Nah, langsung batang ngoten tak, Bun? Batangi tawon, batangi semut, tinggi, kuman, nggih. Kala jengking niki, barogis, lemut. Batangi cecek masuk mriki. Tapi batangi kan teleke. Lho, teleke siji malih. Lho lek batangi ku mati kan teleke nang jero kan. Ngoten. Lho lek sampai suwe bosok. Akhirnya berubah najis kalau ini kok kecuali tidak berubah kan kita asalkan tidak berubah dan tidak dilemparkan. Lek pun berubah ya najis masih batang. Lek teleke boten langsung najis pun teleke lemu cecak kalau gortong banyu ya najis ngoten. Terus ngeten wonten bahasa niku lek teleke cecak wonten masjid ana apa tetep najis. Masjid itu tetep najis, tapi lek telek pun kathah kanggo tiyang salat sakniki, kate salat cek repot gitu. Teleke cecek tok bek niki. Sampeyan salat pun ngriki pun kok sik kena yae. Nah niki di sepuro. Lah sik iso mele sampeyan mele, kono bersih, mele. Ngoten ngaten niki dibersih jenenge masjid. Pas salat misale, pas salat mboten enten kesempatan nyuceni cuk wadah teleke cecek. Nggih sampeyan sembahyang pun ngriki pun. Boten sajadahan boten menapa. Ngenteng teleke boten menapa. Niki jenenge usrul ikhtiraz. Sulit menjaga. Karena sulit menjaga. Oleh karena itu oleh si wonten pilihan niki teleke cecot tapi mriko bersih. Nggih sampean milih ngriku. Nasi isa milih, ya. Lek boten saged milih, nggih sampean sembayang ngriku pun. Ku teleke cecek. Pun teleke cecek lho gur teng banyu najis. Lek batang boten. Ngoten. Nggih sami teleke cecek teleke petik nu sami carane sami dibuang dulu napa niku najisnya mari ngoten disiram bersih sama siram ketik pun nggene najis tok niku pun terus dilapi ngoten lho lek lantainya koyo ngeten niki wonten pendapat walaupun tidak pakai air pokok pun bersih najise bersih pun mboten blas warnane napa niku rasane mambune mboten blas cukup pun kenapa tidak nyerap lek pun wonten pendapat tapi lek Syafi'i mboten tetep kudu disiram itu namanya najis hukmiyah tetep disiram ya saanu ini nyiram pun keting iku pokok sing penting milih pun diketesaken dimilihaken ngeten serat cukup pun ngeten. Ya saya di masjid-masjid teleke manuk gereja ngene nggih kata. Maksud masjid sing mboten ten petugase. Nah niku minggarai waktu salat niku sulit. Tapi lek boten sulit kudu milih untuk menghindari najis. Lek boten saged milih sampai salat ngriku pun hukum makfu. Boten suci, oh berarti teleke anu suci boten, cuma di sepuro ngoten. Di sepuro itu maksudnya
nggih pun disengaja. Kok oh kita lek tak itu wis. Lho lek mboten saged. Di sepuro niku maksudnya sak keneke pun. Kok sik kenek ae, berarti sepuro ngoten maksudnya. Nah, paham? Iya. Wonten malih monggo. Nggih. Nggih betul. Nggih. Boten salat. Oh salat. Nggih. Nggih. Kata dare. Ngeten lek dare kata boten saged. Ya salat tetap wajib, tapi mengke di baleni malih lek pun waras. Lek kata getene berarti ketika salat tidak memenuhi syarat. Lek getene setitik boten menapa pun damel salat. Di sepuro. Nah, lek getene kata wong tabrakan der, kuat getene. Ya napa niki? Tetap wajib salat. Saged dipucal napa getene? Boten saged niki coket tenganune lah. Boten saged nggih sampean wudu pun wudu terus salat. Nah, tapi karena darahnya banyak niki salatnya kan boten sah sakjane. Tapi tetap wajib salat. Nama salat dihormatil waktu, ngurmat waktu tok. Nah, besok lek waras kudu dibaleni malih. Niku lek getene kata, lek getene sekedhik nggih mboten sepuro. Lek getene sekedhik sepuro. Ngoten. Intine salat niku dalam kondisi apapun tetap wajib. Masih wis getih kabeh. Utung sikile wajib salat. Nggih sak kuasane. Tak iso tenang jeding ya apa jenenge potong, ya tetap wajib salat. Namanya salat dihormatin waktu. Nggih dicatet pun mulai kapan sing salat sing koyo ngoten mboten normal niku tulis. Lah wis pun waras kari ndelok catetane tok. Pirang dina iki gak sembayang ndak sempurna. Niku di iadah namine mboten sanes kodok. Namine iadah baleni salat. Soale mentu salat kan saking mboten netepi syarat. Ngoten. Nggih. Paham? Nggih. Wonten malih monggo. Nggih. Oh nggih nggih. Oh nggih. Nggih. Nah, nggih. Itu daging nggih, daging kurban. Oh, leres niki me kurban. Ya napa daging oleh daging kurban, biasanya daging kan boten diumbah langsung diiris masuk kulkas. Justru lebih baik boten diumbah. Nah, napa daging ini? Lebih baik langsung digodhog pun. Ngoten, perlu dilapis tok, boten bisa diumbah. Soalnya diumbah harus bersih. Lek boten bersih, boten disepuro. Nah niki. Nah, dadi lek langsung digodhog, mari ngoten berseni, ngoten. Berseni kari, berseni digodhog berseni. Utawi lek titik-titik dilapi mawon langsung digodhog. Kok sik wonten titik-titik di sepuro. Karena apa? Getih campur kelawan apa jenenge iku ma'ut tabkhi istilahnya. Jadi banyu napa jenenge banyu godhog, banyu masak. Boten menapa niku di sepuro. Tapi lek diumbah dhisik syarat kudu bersih. Nah ya bersih boten di sepuro. Getene niku. Dadi ya napa sing baik untuk memelihara daging. Sing apik boten diumbah, Pak. Boten diumbah. Ngoten. Dadi getih-getih cuma dilapis tok mawon, dilapis seret. Nah, atus digodhog. Mari ngoten, mari godhog niku kan diumbah pun maksudnya napa diumbah kali toya napa? Toya panas niku pun ngoten dikira istilahnya. Lho sing wonten mawon sing ceket lan di sepuro. Di sepuro. Soal bercampur kali ma'ut tabkhi, kali banyu masak. Lah campur karo banyu sing diumbah niki kudu bersih, betul-betul bersih. Nah, jadi mboten salah, mboten kaki moro kek di kulkas, mboten diumbah dhisik, mboten menapa. Mboten menapa. Lah kok getene kan ceket iki napa? Godhog pun sampean godhog. Mari godhog sampun kira. Dikira kali toya panas niku. Kok sing wonten sing ceket. Mboten masalah, niku di sepuro. Ngoten. Nggih. Paham?
Berkenaan kali niki badhe riyo kurban, kula sedikit mungkin badhe nerangaken. Kesunatan-kesunatan sing wonten di bulan Dzulhijjah. Nah saged nggih lakoni boten saged boten menapa ning barang sunat. Sing pertama sunat poso. Ya asru ayyam 10 dina sing pertama. Berarti mulai tanggal 1 sampai tanggal 10. Tapi tanggal 10 niki sedilu. Mulai subuh sampai napa niku mantune salat. Jenenge imsak. Sanes poso saja. Saking sunat imsak. Ganjaran iki gedhe nih. Nah niku lek saged. Lah boten saged. Nggih ngapa rong dina wis tarwiyah kali Arafah. Lek sak mungkin dina Rebo kali Kamis. Rebo niku tarwiyah, terus Kamis Arafah. Niku terus Kanjeng Nabi tarwiyah niki walaupun hadis dhaif niki saged diamalaken. Yukaffiru sanah al-madiyah. Tarwiyah niki ganjarane menghapus dosa setahun yang sudah lewat. La Arafah yukaffiru sanataini mustaqbalatan wa madiyatan. Lah sing Arafah tanggal 9 niki ganjarane menghapus dosa 2 tahun. 1 tahun yang sudah dilewati, 1 tahun yang akan dilakukan. Niku Arafah. Lah saged ditambahi malih tanggal 10 pas riyaya niki pun, pas riyaya badhe salat Id aja sarapan dhisik. Masa kuat kali sedilunge. Mantun subuh sampai salat Id. Mantun salat Id. Nah, sarapan pun malah disunataken salat Id la Idul Adha niki sunnate niki rada awal. Artinya begitu masuk waktu duha salat Id. Ngoten. Salah apa? Kok mantun salat Id segera menyembelih kurban, lesing oleh kurban, lesing kurban. Nah, segera sarapan menikmati hidangan dari Allah. Yauman nahar. La Idul Fitri sing api Idul Fitri salat Idul Fitri rada awan titik. Supaya napa? Supaya sarapan dhisik. Saulan poso. Nah, di sunat isu-isu at-taghaddi, jadi sarapan. Iki sunate. Pun. Nah, terusane wau nika sunat kurban. Nah niku lek gadah rezeki monggo kurban niki terus Kanjeng Nabi damel tumpakan besok ndek sirat. Kenapa sirat niki siratal mustaqim besok sing disediakan di atas neraka nih, membentang di atas neraka nih, di samping cilik nggih landhep. Cilik landhep. Padha karo lek dilakoni nek diliwati niki padha karo zaman 1500 tahun diliwati. Macam-macam digambarkan di hadis niku tiang liwat sirat niku ana sing berangkang ngeten. Tapi asik tutuk si alhamdulillah. Wonten sing ngesot napa wetenge digawe masyaallah. Landhepe kaya ngono digawe liwat. Tapi sik tutuk si alhamdulillah. Wonten sing mlakune kaya jaran kal jawat ketapak. Nah. Yuk sik tutuk alhamdulillah. Lho sing paling hebat mana niki terusane bila ana wong biyen kurban ditunya. Kurban dengan ikhlas hanya karena Allah itu besok jadi tumpahan. Ditumpah didukur sirat. Nggih napa tirasi tumpahan lek pengin sing mapan tumpahane nggih kurban sing mapan. Terus Kanjeng Nabi azimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum. Gedekno lek kurban terus Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena besok dituku sirat niku sing dadi tumpakan. Lah itu tumpakan. Nah, denger iki sing api kurban apa? Lah tiyang setunggal nggih wedhus. Ngaten. Lah tiyang langsung keroyokan 7 saged sapi langsung. Sapi niku 7. Nah, dihitung wis keluargane sapa sing masukno. Nah, si A si B pun kabeh 7 so ini kurban. Ngaten. Nah, lek kurban sunat tiang sing kurban iki sunat ngambil barokah, ngampung daging sithik mawon. Lah akeh wong jeneng kurban iki kan masuk bab sedekah. Lah dipangan dhewe kan masuk sedekah niki. Lah sedekah fakir miskin. Nah, terus orang sing dikasih tiang sing dikai napa daging niki lah ancene fakir miskin iku minangka dadi apa jenenge sedekah. Dadi hadiah. Napa jenenge hibah sedekah. Dadi
lek pun nrimo daging sak karepe tiyang ngene iki, apa dipangan dhewe apa didol silahkan. Tapi lek yang sugih oleh kurban iki jenenge hadiah, diafah. Mboten asal didol. Wis sugih, kudu dipangan dhewe. Ngoten. Ah, itu lan cendar itu aku dak iso ngrekso ya jeneng aku. Ah, ngoten. Diafah. Mboten asal didol. Iki dipangan dhewe, dinikmati dhewe. Misalnya pun niku sekilas tentang napa Idul Adha. Dadi sing paling anu wonten takbir kan sunat. Takbiran mulai napa niku subuh. Mulai subuhnya Arafah niku sunat takbiran puna. Tapi takbir muqayyad. Takbir macam-macam kali wonten takbir muqayyad, takbir mursal. Sing muqayyad niku takbir sing diwaos sak marine salat fardu. Hari subuh takbiran. Niki sunat pun. Tanggal 9 poso niki sunat pun. Jadi kan sing ngerti biasa pun takbiran niki kan. Jadi mantun salat subuh, assalamualaikum warahmatullahi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Tanggal 9 Arafah niki pun sunat takbiran mulai subuh. Lagi malih dhuhur mantun salat dhuhur takbiran malih. Mantun salat asar takbiran malih. Tapi itu sing mboten ngerti malah dirasani, waduh, njok kesusune teman susu kok takbiran subuh sing iki mboten ngerti niki. Jadi sunat niku manjing mulai tanggal 9 Arafah subuh bulan hari Arafah. Subuh ini tanggal 9 Arafah ini takbiran. Sampai memanjang takbiran niki sampai habis napa niku napa lek ngarani tasrek. Jadi 5 dino, tanggal 9, tanggal 10, tanggal 11, 12, 13. Ini sunat takbiran. Tapi takbir muqayyad. Duduk digawe pujian, pun salah paham. Kok arek pujian Allahu Akbar Allah pujian. Kadang-kadang sing tuwek yang nisan. Sing tuwek lho, apa dhuhur takbiran. Allahu Akbar Allah. Betul, boten niku. Boten kanggo pujian. Sing muqayyad iku maksud takbiran selepas salat. Lha mantene salat iki mulai Arafah tanggal 9 niku sampai tanggal 13 asar terakhir. Mantun salat sunat takbiran. Dadi kok cara samangken mulai Kamis iki. Kamis isu-isu mari subuh niku. Mantun salat subuh Kamis sunat takbiran. Nggih wiritane niku lho takbiran. Nah, pinten 3 pinten Angkin malih dhuhur takbiran sampai berarti Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin terakhir asar terakhir Senin ini takbiran sunnate. Lah boten takbiran boten panopo jenenge sunat. Masih dalu niki nggih sunat. Lah takbiran Idul Adha kali Idul Fitri niku lebih baik Idul Fitri takbirane. Karena apa? Takbiran itu adalah halak mursal sing di takbiran bengi niku sakjane dasar hadise boten pati kuat. Cuma niku ilhad. Kias. Dasar kias. Karena Idul Fitri sunataken paling Idul Adha sunat pisan wis kiasi ulama. Tapi lek salate sing lebih baik iku salat Idul Adha daripada salat Idul Fitri. Ganjarane gedean Idul Adha. Dari wong kuno riya besar. Nggih, riya besar. Idul Fitri riya cilik.